iki ya ning Tawangmangu sike, sing minggu ngarep ning Wiraloka. Oh iya. Ngono. Nengke wae, omongan cah pekoki nengke wae. Ra tau dolan sih. Sapa nek ora tau dolan? Kowe. Wah, kowe kuwi dengkulmu mlacot kuwi. Dolan omong ning kali, nyotok ning kali mancing terus ngono di vlog. Ya ini sekarang saya ada di kali sedang mancing. Saudara-saudara halo ya mancing mania. Ini saya sudah dapat iwak ya. Satunya juga sandal juga ada. Ngono wae bonggo. Sing jeneng bahagia itu kompleks. Modar we tak balas. Komplek di daerah ngendi? Bahagia itu kompleks, bahagia pikiran juga bisa. Oh, iya. Bahagia ora kudu nyawang hal-hal sing larang-larang, mlebu nang nggon hal bayar karcis sing larang. Ora, aku bahagia nang pinggir kali mancing, entuk iwak cilik we, pikiranku iso fresh. Wis fresh ya, Pak. Lho, bahagiane iki dhewe-dhewe. Iya, Jadi Pak. jangan menyalahkan